kang anaing berjapa dan lawan nanai bangkat dengan sawiji wong pria ngaranan gosola mangkana gosi ditakapkan Gampang. Kambol ya diran Ya Rabbana ya Rabbana lan wataking gos bonika tanah katingatan dening jalma angin yen wong arsa ngunjungi kang salira yang dikatinggalan kang warana bangkambulo sabadaya kalilawan anak sako lan semogi dinekati